Buri jeding kok. Sing paling parah bojomu. Kok iso? Wono langsung wash. Ya apa? Kowe ngguyu apa lah? Kowe ora ngerti sing bocah kuru? Lha apa? Bocah taman tang sari mau sing kuru. Heeh. Nguruh nang uyah apik piye? Masa mu bengkel keramik pun piye? Lah kecilian kok. Lha iya, mboten sarana saenge bojomu mlaku ya. Teng, teng, teng ngono. Rumang sami Alhamdulillah. Alhamdulillah. Siang malam tertib terkendali. Lataran ketoprak bakti kuncoro. Iya. Muga-muga wae dhewe mungsa didonga. Dulur-dulur maitan sakukubane sambubare nanggap ketoprak bakti kuncoro diparingi adem ayem penggalihe. Amin. Cepak ora jengine. Aduh saka bilaine. Sing sepuh-sepuh diparingi panjang yuswane sing nom-nom tepak judune aduh saka bilaine. Mau bisa didungo tok awake dhewe. Sapa ngerti dongane awake dhewe numusi. Sok taun ngarep, katimbalan neh. Amin. Yo lantaran toprak iki neh. Insyaallah. Pripun, Dik? Ngos, sok ngomong iki. Mati aku iki. Nek nanggap iki sak matine wae. Omong. Lho wong maitan iki kadung ngobo nanggap. Lah, lho, Dik. Aku nek kutanggap sak matine ora apa-apa. Ning welingku ya, Dik. Telung dina aku bancai. Ya mesti tak bancai. Wong dulur kok. Wong dulur kok dibancai mawon. Dina ya bancai, Dik. Iya. Petang dinane ra te, petang plus dinane ra sah, Dik. Lha apa? Saman ku nusul. Lho ku ngawur ning dungakno kok elek. Lah ya dungake aku ditunggangi nek ditanggap sak matine piye? Ayo aja seneng dungake wong liya. Ya, aja seneng dungake awake dhewe. Awake dhewe biasa melu sapa? Melu bojomu ngono kok. Maksudnya awak sak kujur ki ora kepenak omong. Aja nesuk keleng lho. Awake dhewe iki perdana. Perdana piye? Perdana iki anyaran. Anyaran piye wis bolak-balik. Aku. Oh iya. Heeh, nek aku tak kenalno. Heeh. Ya ora, ora ketang aku ambak-ambak nom generasi ya. Muda. Ya. Generasi muda iku perjuangane awakmu karo bapake. Ya wis piye ya. Iki aku ya perkenalan. Perkenalan karo dulu-dulu. Oh ya jelas no. Ya. Nami kula asli Endi Karyo Prasetyo. Wah, wow. Gandeng simbokku mbiyen. Ngene lho. Cara wong perkenalan ki nama yang ter anu ae sing ning dhuwur. Lah iya, iki urung tak jelasno kok. Lah piye, Jar? Kesuwen kok. Nah. Ya. Endi Karya Prasetya. Heeh. Gandeng mbokku mbiyen iki pas aku nglairno aku, ya. Pas dalah ngetokno sapi. Ngono lho. Ceblok ning ngandeng kletongan. Karan Karyo Ledong ya aku iki ngono lho. Karto Ledong Karyo. Karto Ledong. Karyo iki karya lho. Karto iki dhewe neh lho. Iya. Karto. Karto Ledong. Karto Ledong. Ya ora mlepuk, bapakku ya PNS. Iya. Lho. Ora ketang mbak seniman bapakku PNS. PNS. Heeh. Ora mudeng lho. Enggak. Panas-panasan. Alias kuli. Padha kok iso padha ngono rasa umo. Pak Bu nami kula Sondong. Ya. Asli saking Brodadi. Menawi jenengan badhe tindak putra dadi nek badhe petuk Pak Lurah nggih kula niki. Lho, niki rakyate. Padha-padha kuliah mlebu murah umum. Kok ngamuk iki piye? Tuwas kene melok seneng wah iki kebak. Kula nek urung bar ngomong rasa buslak sik. Wong gena nek kula niki rakyate kok. Wis ngomong nek aku lurah iso padha-padha kuli rumangsaku apa padha karo Pak Inggi. Lah rasa beno-beno kuli. Oh. Tanggal 17 wingi. Iya. Komandan klepon le. Eh? Komandan klepon. Wae klopo terus untal. Goblok. Komandan pletan. Komandan kok goblok men. Komandan pletan. Heeh. Komandan pletan yang mari klepon. Nah. Berarti kowe pinter baris-baris. Iso. Tenange. Heeh. Aku sing kemendane, ya, aku sing baris. Oke. Oke. Cangmuka. Cangmuka, oh cangmu. Oh. Ora mbok siapke sik langsung. Oh, siap to. Mbok main sik. Siap ya. Cangmu. Cangmu dhewe kowe. Iku lho mau lho. Cangmuka. Darene ra entuk diterusno. Cangmuka. Grak. Tega. Grak. Baris berbaris tidak boleh pegang apapun, tidak bola. Tolah, tolah. Hadap kiri, gerak. Kok sak dase lu? Kok koyo. Hadap kanan, gerak. Prajurit zaman ana londo biyen. Pegang senjata. Oh. Iki senjata. Hah? Tak kira senjata. Ya.
Sik. Iki apa ono? Sik, Kak Lurono. Oh, Rano. Ya. Karena senjatane ilang. Ambek-ambeke ono senjata. Oke. Ada musuh dari depan, tembak. Muni. Ada musuh dari atas, tembak. Nembak aku dinceng ngono piye. Apa wis andalan to? Ada musuh dari bawah, tembak. Kosong tak to? Leboke. Ya. Waduh. Mati aku. Kowe iki yo aneh. Tak lecek plurune kok. Ora gelem. Siap. Lihat kaki. Oh iya. Lihat kaki. Oh iya. Lihat telinga. Oh tak paplok sane kok. Kowe ngono jare iso bareng. Serius gitu piye le? Wis lihat telinga wae. Jare iso bareng. Iso ke? Oh ya aku yo jelas iso, Bro. Bareske. Kene mantan Paskibraka. Aku kan wong Jawa. Oh. Bariske yo wong Jawa. Apa? Pasukan Kendel. Apa wi? Kendel iki siap goblok. Kelwo cuci. Apa? Ora jadi sabaris. Maksude kelwo cuci iki sikil kiwa maju siji. Wah, pekok lo. Oh iya. Wah, kelwo cuci. Kel ngentuti. Toteng dhewe kono. Wong ben tontokno. Maksude kel wo cuci iki sikil kiwa maju siji. Nek kel ngentuti, sikil tenang nututi. Alah, ngono-ngono dadi pasukan. Ana kel ngentut barang. Kel wo cuci. Hmm. Kel ngentuti. Hmm. Pasukan mekeke. Apa wis istirahat? Pasukan kok mekeke? Pasukan laju jalan. Ada musuh dari depan, tembak. Wedian. Ada musuh dari atas, tembak. Ada musuh dari bawah, tembak. Lihat tangan. Lihat kaki. Lihat telinga. Lagi. Aduh. Oke, baris canggih, Pak Doni. Apa ini? Ngerti kuping lagi apa? Kuping apa cendelan wajan? Oh iya. Go. Siap. Kalau ada siap, pasukan harus siap. Oke. Kalau ada aba-aba istirahat, pasukan boleh istirahat. Wow. Mau mandi, mau nengok istri, mau jajan boleh. Boleh Pak. Oke. Siap gerak. Istirahat di tempat gerak. Terserah mau apa. Boleh jajan Pak. Untuk nili bojok. Untuk. Oke. Jajan sih Pak. Oke. Kalau ada aba-aba siap, pasukan harus siap. Jam siapa? Siap. Tahu aturan baris berbaris? Baris berbaris tidak boleh memegang suatu apapun, apalagi tingak-tingu. Ya Pak. Dan nolah-nolah. Ya Pak. Hormat sang merah putih, hormat. Gerak. Hormatah. Tegap gerak. Hadap kiri gerak. Maju 3 langkah jalan. 1, 2, 3. Aturan baris berbaris tidak boleh tingak-tingu. Harus tingak-tingu. Kayak orang nyolong jambu. Apa? Apa lah kayak wow. Apa, Pak? Balik kanan, gerak. Istirahat di tempat gerak. Bebas. Tuh jajan, Pak. Entuk. Loh, mang ning kene kok. Oh, jajan nek. Lawan apa ingsun. Siap, gerak. Pasukan mau tahu berapa anggotanya harus dibubarkan dulu. Pasukan, hitung mulai. 1, 250. Walah akeh mentok. Kita gabung bentek sisan kok. Hadap kanan gerak. Maju 2 langkah jalan. 1, 2. Tahu aturan baris berbaris? Tahu Pak. Tidak boleh tingak. Tingak-tingu. Karena loro cek bidangnya. Pasti pangan. Kuna kita gilin no kat sore. Apa wih? Balik kanan gerak. Istirahat.
bebas. Bebas, Pak. Loro lho aku dilekno ning pisar kono kok iso jajan neh. Terus. Bawa, Pak. Waduh, ketemu kuwaten. Yo karo sitok iki lho. Siap, Kang. Aman, wes. Tapi lapo. Ritung yo aman, hormat aman. Pasukan kok ngomong terus, Pak? Iya, Pak. Iya, Pak. Tahu tidak boleh menyimpan suatu apapun. Iya, Pak. Aman, Pak. Siap, gerak. Iya, Pak. Rencang kanan, gerak. Tak ganti kiwa untuk, Pak. Kanan, lama. Tak ganti kiwa, ganti. Yo, apa-apa pasukan, kemendan. Iya, Pak. Pas, gerak. Hadap kiri, gerak. Taruh situ, Pak. Maju, dua langkah, jalan. Belum 5 menit. Siap-siap. Siap-siap. Alah gua, siap gua. Gedangnya kalian teluntik, Pak. Aku gede ke medali. Oke. Apa? Gedang aku nanuntik ke tangan gue. Siap-siap. Istirahat sebab, gerak. Untuk jajan sakarku. Wah, wes warek. Hei, jajan lah. Warek kok. Eh, tuku-tuku apa no? Radikit. Kayak aku mau lo jajan. Kalau aku lo didit, aku radikit kok. Utang-utang saya lo lo. Utang gak pernah urin. Jajan lah dong. Jajan lo dipaksain pinya maksudnya. Pokoknya jajan apa lo lo? Jajan? Iya. Iya. Saiki, Pak. Iya, saiki lah dong. Iya, barusan mau kasih jajan. Siap, gerak! Tahu aturan baris-baris? Tahu, Pak. Tidak boleh pegang apapun? Oke, Pak. Tidak boleh tengak-tengok? Iya, Pak. Tidak boleh bicara? Iya. Tuh, nanti mau. Barisan kalau semut, gemut. Mau melawan komandan ya? Tidak, Pak. Komandan saya hukum. Komandan saya hukum, Pak. Loh, aku menghukumi. Ya, aku memang ngomong komandan saya hukum, Pak. Kamu saya hukum. Tidak, Pak. Jadi, kok ono? Wow, lagi. Hadap kanan, gerak. Maju, tiga langkah. Iku baris apa kaya walang kadung. Gayane apa ngapusi wong tuwek lele. Watune abune pesing. Pesing wong ki mabar ki guyu cawe terus tak buntal tarene kowe. Pesinge mentolo kowe. Mentolo piye? Wong ngene iki. Kula wae dhewe cara menghormati hari 17 Agustus. Iya. Kuwi ana sing menek pucang, ana jalan sehat. Jalan sehat. Ya ana apa ki? Gebuk-gebukan bantal ngono kae. Awake dhewe sebagai anu seniman ya melok berpartisipasi. Oh, sing tarik tambang. Tarik tambang. Loh, seniman ya berpartisipasi. Ya iya lah iki mah contone no. Oh, contone memeriahkan dalam rangka hari ulang tahun kemerdekaan. Oh. Ya sapa wae sing iso awake dhewe jalanke. Oh. Iya no. Awake dhewe ya melu ndedonga. Iya. Mergo dongane awake dhewe iso numusi. Insyaallah Maitan iso dadi desa baldatun thayyibatun gharafun ghafur. Ya, mula wae dhewe kudu sing ati-ati. Mula saiki ana tetembungan anyar to. Apa? Wong saiki saged jam yaene mesti do ngopi. Ngopi tetembungan saka kopi. Kopi. Kopi apa hurufe K O P I. Ki ana karepe? Ana. K ketika O kotak P pengin I inspirasi. Wis dadine saiki wong ngopi-ngopi malah HP. Heeh. Oh. Wong ngombe alkohol barang ora apa-apa. Lho, kowe ngapa rek? Yo, kowe mawas, pedas lan bento kowe.
maksudnya ini sing elek-elek dadi tekno gari apike lho. Mulai iki dadi wangi-wangi. Wangi tekno. Ngawur ora yo ora entuk kok. Kayak itu ya. Lah iya tetembungan kopi kuwi mau. Ah itu umben-umben ngono ki merusak jiwa muda. Iya. Generasi penerus awake dhewe iku sopen bakale luwih sulit. Sok apan? Gua gak mau cerita. Loh, tenang nih. Lebih sulit dari yang sekarang. Ngono kehidupan sekarang dan selanjutnya itu lebih sulit. Oh. Ya ini enake lah, Pak. Eh? Golek ya. Golek PK. Oh, beta untungmu ngono. Apa? Pemandu karaoke? Oh, kleru. Lho, apa? Pemain ketoprak. Oh. Iki ana PK ditumpake Bino. Kowe iki saru lho. Ngono iki saru. Kowe iki dak dagelane wis media penerangan. Iya. Jarine ora entuk saru. Lah apa saru? Lah kowe PK ditumpake gendul-gendul. PK roh kowe. Apa? Pahala kencana. Bis. Bis nganggur dur jalan siki ta. Ora gelem ngarepe. Lha apa? Tabrak diasmu ben bongkok. Kok ini iki wis anu kok. Oh iya. Lah iku apa? Kopi. Kopi ya kita omongke, Mbah. Heeh. Wis tenan. Aku juga. Heh. Aku wis tau kok. Aku tak golek cah wedok ya. Heeh. Nggonku ana cah wedok sopan gelem. Di. Mlakune sopan nek ana wong ngene terus lho. Kuwi wolone coklek nyok. Iya. Ora sopan iku. Wolone coklek. Bungkok iku ngawur kok iso. Tak kira to sopan bener kok mlakune ngene terus. Sopan untungmu kono. Wah, wes wes. Sing elek ae. Nang maitan mangan nganti ngono petengku nganti mures ae lho. Lah yang mangan segeto. Iwak lele swabel jiangane bening wae lah. Kenapa? Cacah aku ngono. Mbok sapa sing nyambel? Kenapa? Masih gak umum lho. Kowe iki ngawur ae. Lah, Den. Ceblok boso kowe rono. Oh iya, Den. Ngono ki aku dadi nyanyai tukang sote iki. Ngawur ae. Aku wis tau ngopi kopi ngopi. Tenan aku wis tau. Eh? Iya. Malah tahu nih lah. Rai ono. Terus ka ono. Siapa ngomong wis tahu, Pak? Wis boleh. Iya. Lajur. Ngerti wae. Matane dadi iki bablas rono. Wae bocah bento iki. Kon mancik malah jablas ae. Diteni lek kecekel kae. Kalunge kaya sekop. Itu kalung tak sekop main bilik gua di sini lo. Oh, nah esok gua nyekop eh. Woi, kisi nguyoi watu tak copot man. Ayak pesing. Ayak kisi ngelolone coklat. Nah. Ketantol. Tantol tanganmu sing nyantol kok. Iki ana babon terus jagune teko mangkring kaya angkresuk. Iki bocah jeger apa piye mlakune kok iso jeger jeger. Ha nubruk monggo. Enak kowe demek-demek. Lah aku didemek pipiku ora tak bales ngene. Kono tangane cilik demek kowe ora krasa tangan kowe skop ngono kok. Bentuknya kaya ikrak. Nenek wong wedok. Wong utang duit nyaure apa? Duit. Nek wong nyilah bendo nyaure, apa balikno? Bendo. Lah aku dikenekke iki. Oh. Senenge. Woi. Woi, leh leh. Enak to? Ngono. Aduh, jalu adoh. Hah? Jalu ah. Rasa. Waduh. Hah? Eh, apa? Mau nak pipi karo janggut gak apa-apa. Gak apa-apa, eh. Iki kene. Kene. Heeh. Aja kowe. Bales dong. Bales kok aku kei dong. Ya tak. Hah? Eh, do merem aja. Merem untung nonton merem. Ayo. Wong kok ora kruwek iso. Iya. Kok tangan dia? Dia tanganmu bentuknya mal kaya ikrak. Lah iki mak rawuh. Loh, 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 loh. Tabon. Mah, napa? Mosok wong kon nabok gaskom. Iku nembe tabok. Heh, ana suarane. Apa? Kuing. Dulu. Iya, raine ndi? Raine ndi? Ojo apa? Tak kira larine metrek ya, Nang. Aja ngono aku cek cilik isin nah. Isin apa? Nganake kemriyek isin. Heh.
iki cara pacarane kaya mbahku kaya jaman biyen. Demek-demekan ra wani ngomong ya ngene iki. Lah ngono ki ndak mbok dicek. Aja kene ya. Liyane ya. Mung iso renang. Syukur. Kecamatan iki suwek. Kowe iki. Iya. Iku nembe tabuk masam ora. Gawene mbokku kita. Oh. Delok dajal. Ana rasane sih. Ana. Ana. Jenengmu sapa? Lho, ngono kowe lho. Bocah edan. Jenengmu sapa? Sanjang kok lali to. Pembegawe wit mau kok lali. Jenengmu sapa? Salah. Jenengmu sapa? Sanjang tak paplok modal iki kok. Bocah jani kok. Jenengmu lho lho utuh. Gak ono banget kan. Eh, kira. Ngelok ngono. Malah koyo mak lampir. Jenengmu apa? Eh, jenengmu apa? Jenengmu apa? Sapa? Kartu edang no. Eh, dadi bales kae sanjung nek. Tak idoni sisan yo. Wes. Jare wong desa ke ngarani. Apa asma minangka Joko? Iya. Sanjung. Iya. Ngarani gede. Hah? Dongi. Kosong. Dongi kosong usus rempelo ora ana kabeh. Kosong. Dadi bawe katon itu. Jadi sekarang aku ada ya? Ora iso kato ya dah. Eh wetong telak. Jadi ini jenengmu ya dah telak. Lana aku sojo. Nen telak, telak jelas. Lajen aku elek ini pantas. Lana itu? Telak garing. Iya. Terus elek maling. Maling itu mulu. Maling tas tertentu dengan bojomu lho. Begi ya ngono. Apa sih? Ya mbak aja ngono. Begi aja, merendahkan. Senengane. Ayo ngene iki yo senenganmu mbok godho. Kok aja ngono. Enake aja. Kowe iki mbok aja ngono Mas Sandang. Lho ana apa? Sri. Ana apa Mas Sandang? Aduh. Ana apa? Aduh dong. Kenapa? Kowe enake gak ngomong. Heh. Bocah koso. Eh, ana rasane kuwi. Abane ku mak terus. Ora ana. Sik, aku rabane mati. Ya, abane matis gak apa-apa, gak kerasa toh? Gak kerasa. Gak kerasa wong boleh nggae bocah dolan. Eh, tak lurune ya, Mas, ya. Mah lurung tuh mulu. Iki iki wong edok iki kan wedak terus. Kayak ora tak sampluk karo. Biasa wong edok ngerti wong bagus lah ngono. Wah, eh? Apa? Wong edok ngerti wong bagus. Kowe iki bagus. Lha kowe kok ora ngilu. Bocah kuning. Sri. Sri, eh, bocah kuning lho kok. Eh? Kuning lho kok. Apa? Matane. Iki rumah samu bagus, rumah samu bare-bare adewe. Lho kowe iki mbok ilo, mbok ngaca. Lho kowe iku lho. Eh. Kalae kaya apa? Lampu. Kenapa? Ana apa, Ndak? Enak kalae ngono ya. Lho piye kok berarti minyaki lho kaca. Ambune. Nek tak ajani. Aku kaya kelek. Kelek sing arepe kelek aku. Ambune apa? Ambune mbuh. Kecut. Ning ana petingane ngene iki, Mas. Ning jangan asem ora usah lungo ado-ado ning pasar maitan. Luru cokak ora usah luru cokak nganggo iki. Wis kecut. Saiki jan kreatif jan. Tol, tol. Heh. Opo kuwi? Susu takono terus ae. Iso kreatif loh ini. Susu iki nek nek mripat apik, 4 sehat 5 sempurna, Mas. Iya. Anda susu nek mripat ya elek. Lho kok iku aja ngono. 4 sehat 5 sempurna tetep elek. Ah, susu iki kanggone wong masyarakat maitan iki tetep apik. Elek. Lho teh iso elek. Susu apik iki ning dodol nek nek mripat iki mentere terus lho piye? Kok iki kreatif meneh. Dandan wis apik. Terus kanggo jam ning jithok iki. Gaul kok Mas Gaul 2015. Ora kadasen. Ono ono penyanyi kok kadasen. Ora. Guyon sawen ta. Iki ngene. Cara wong wedok iki. Ya apa omahanmu akeh ra umum lho. Ora. Lele ora terung bunga dicekno. Iki ha. Iki ya kok iki. Menghibur. Menghibur. Monggo. Sopo sing suwan dalan. Lha padiku jek ning kono wae. Heh, ngono apa? Padhe napa, Pak Dik? Nyuwun diaturi napa? Oh, nggih. Kembang rawe. Kangen jane nek ngunjuk kopi jae. Heeh. Karo mumet greh. Heh.
Tapi ini bencana. Kamu tak oh. Kembang rawe. Kembang rawe. Oh, moga. Kopi jahe kembang rawe ditayukno. Oh, tayuk. Kopi jahe metoke pun kembang rawe. Ditayuke, Pak Ji. Kowe kopi jahe ini ya, Pak. Eh rasa dede rasa. Oh tak kerape nyawa jebul terima ukur-ukur e. Gatel. Gatel. Moga. Ayo Pak Deji, Mas Yata, Mas Tayong. Thank you.
Ganti kue Sri. Oh, nyanyi. Diadani apa? Apa? Tak butuh cinta. Oke. Okay. Tak butuh cinta. Oh. Kelas. Monggo. Tak butuh cinta. Tak butuh cinta. Dek. Tak butuh cinta. Butuhnya duit. Dek. C. Ya. Ini pakai jadiannya nyetot malu sama pesugihan terus. Ya. Anjirnya ini mau lakonnya ngono kok yuk ayo. Ya ya. Ayo. Cintu. Datang lagi di
Usah ngono. Iya. Yeah. Sampeyan iki duwe dek ditembung etok-etok ora duwe le, Mas, Mas. Ya wingi nane agek petang dina kok tang aku wis besaruri. Lah yo ditembung ne. Wong anjene yo urung ana sing go nyaur. Cara wong utang lak ngene, sing iki disaur sik agek utang ne. Lah cara kowe nek cara aku ngene, jane yo mesake, ya ora. Wong dhek iki yo nyambut gawe ora, mangan gelem, utang gelem. Neng jane sakake, neng kebangetan kowe. Ora tau mbek balekno utang kok. Lah ya wong urung ana sing dienggo nyaur. Batinku ya utange tak tambahi ben karawan kelompok akeh. Engko nak karawan nyaur ya mesti san tak breki. Breki, breki kuwi lho kok. Bukane aku kayak pengen ngomong ora kudune kok sampean iki wis tuwa iso mikir dhewe lah. Wong keluarga ki piye, pengen butuh duit ki piye carane, rak ngono. Aja mung teko-teko kowe ngathok ngire teko-teko kowe ngathok ngire ya padu wae sing mbok sirih ya. Wis ah Mas, ngene wong aku rene iki nembung duwe. Iya, nanti aku. Cetane aku utang. Nek nah, anjene ora ana orang utangi ya wis. Ora ana. Ora usah kok sampean malah omong sing ora-ora. Oh, ngono kuwi mare kowe nek diomong. Anjene dadi wong melarat iku anjene ora dipercaya wong kok Mas kaya aku. Lah melarat kebangetan tok kowe. Masa kaya cukil-cukil watu ra gelem. Saiki ana watu kae. Duh, gek watu ra ketang watu-watu kali ya payu. Kowe iki moh kok. Ya wis ngene lah ora apa-apa. Aku do mbok sia-sia, mbok nyek anjene aku dadi wong ora ana. Anjene wong mlarat iku pantes dadi nyek-nyekane wong. Ora perkara nyek aku iki. Nek ya titeni ya Mas. Duh. Titeni wong jenenge urip iku ora langgeng. Ya manggon ngisor, ya manggon dhuwur. Iya. Ya mlarat, ya sugih. Ya. Wong sugih ora selawase sugih, wong mlarat selawase ora mlarat. Nak ana wolak walike kahanan. Iki dinane apa Mas Selasa iki? Selasa ya. Selasa aku rene utang dhuwit do mbok nyek ora apa-apa tak tampa. Ya. Neng titeni Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. Bar jemuah ana apa? Loh, kowe ape nganu? Ngacam aku. Ora eling-eling. Ya ora apa-apa, Mak. Teko. Kok bar jemuah legi, aja do kaget. Ya ora apa-apa, alah. Kaget kowe ape utang meh? Ya. Ora, wis. Tak eling-eling. Mbok nyek lah, titeni. Bar jemuah legi titeni. Omongane kere teko ndi? Alah. Bar jemuah legi. Lah, wis awe ngacamo, ngancik tundul langit lho. Ora ono. Oleh omah-omah setiap wis pirang taun? Alah, sembar iso ngitung to. Lah, ya ono nek ono nek 21 taun luweh. Gayane rek ngancam titeni bar jemuah. Lah iya. Tetembungan kuwi cara aku cukup ya ngene to. Nggih. Kok bar jemuah? Ya, kamu kok dhek rene nyileh ya ora dikeke. Ora dikeke ya ora puji ora nesu biasane ngono kae. Saiki ngene, awake dhewe aja trader ing gawe. Jajal nek adoh dicedhaki yen cedhak didoi. Awake dhewe ngono. Wah, nang mes iki apa? Jajal ana apa? Jajal apa? Yo. Ya. Ayo. Sayang tetap tiap usah.
keturutan kepengen apa kelakon. Lho kok bejo kemayangan. Tekan bojoku iki lho bojoku. Lho lunga esok nganti ya ini kok ora mulai-mulai kini ngendi. Apa tak kono tenan ning salon nek ora mulai-mulai. Ngene iki aku dere wong akeh. Wah, gelangku ora tak nggo kabeh. Ngunae nganti dini-dini wong dimalingi wong malah cilaka tak nggo sithik ae. Ah aku nganti grembyong kabeh ngene. Iki dhuwit kabeh lek ngitung nganti kesel. Engko tak nggone tuku selepan. Selepan wis telonggon lek tuku bojoku. Lho. Bali desa kok urung dituku iki piye? Ah iya lho bojoku iki tak piye le? Lho, selepan dituku bali desa kok ora dituku. Engko tak elingno. Nek nganti bojoku mulih lali dhewe mesti ngomong kok ya dikae urip kurang-kurang dinyeki anger wong mangan kurang tangisan ben dino lek saiki dhuwit mplak-mplakan alah ya ya le bener bener kandane wong akeh iku dadi wong sugih iki jebule kok kepenake ora karuan mangan apa kepengin apa keturutan walah duit sak gebok. Lho sampe niku piye lah Kang? Nganggo apa niku? Oh. Nganggo ora balik kok malah elek sampe niku. Lho. Perubahan. Lho kok perubahan? Lho. Wong melarat iku ngono kae. Saiki dadi wong sugih. Wong kaya penampilane kudu beda. Lho. Lho kok penampilan beda gak ngene iku le papa. Ya kan aku kaya kepengin kaya wong akeh-akeh iku lho Kang. Lho ngundang bojone iki papa niku ndak pantes ta ora kira-kira Kang. Aja. Lho kok gene kok aja? Enggak kliru papa gedang malam. Aku dadi wong sugih. Ya. Moh ngombe banyu. Lho. Omben aku. Apa itu Kang jenenge Kang? Lho. Apa jenenge? Kok nek kaget, peteng nek lara. Lho wong sugih kok ngombe banyu. Ya kurang kondang ah. Nek mendem lho Kang iku apa? Iku apa ya Kang? Sing marai sehat. Jenenge? Oh, gak roh. Bisa main ke toko kok iso ra roh le. Menenge? Apa lapo, Kang? Emang tak arep-arep tak ono tenan ning salon lho, Kang. Arep lapo? Iki lho rambutku ben kaya wong-wong akeh iku lho. Arep ning salon. Lah iku kok ono salon leboni dak kenek. Aku ben ayu akan kaya wong-wong iku lho rambutku. Rambutku dindir bodeng, Kang. Ngene ae piye? Piye, Kang? Rayem sesuk diselepno. Nek rai ku ora ndok apik, Kang. Rayem ae, Kang, sing diselepno. Ben dadi barek ya, Kang. Nah, lho, piye? Lho rai kok arep mbok selepno ora ana dadi dedek ngono piye? Bisa mariki ya ono ae kok iso. Ngosek. Lha apa? Koe tak cekeli dhuwit. Ya. Aja ngurusi duwike wong lanang. Duwike wong wedok ya urusi kowe dhewe, duwike wong lanang diurusi dhewe. Lah kok iso dhewe-dhewe, Kang? Iya. Ya ya lalah Kang kok nak awor nak totol-totolan, Kang. Aman. Loh. Iki duit apa, Cik? Ya duit apa semuanya? Lho. Iki duit niku ngapusi dora roh. Lho. Kok ngapusi dora roh piye, Kang? Lho. Aku ngapusi wong maitan. Lho. Tak konurunan terus nak nglumpuk diwehno aku. Ya iki duit. Lho. Sampean ku lho ya ora ngapusi, Kang, kok iso keringetan gembrobyos kok ngapusi. Ngono. Nyambut gawe kok iso. Ne
nek iki engko nang ngantek ilang, aku sing ciloko. Perkarane? Mergo iki duwe wong berah. Lah anjen urung bodong kok iso neko-neko ae nang ngantek ilang. Nah, ndek mben yo aku dibayari mogol. Neng saiki aku sing tukang bayari. Mulane duwe tak uwet-uwet ben gak entek. Lho. Wis kang ora neko-neko. Lho. Aku tak omong karo kowe. Apa, Kang? Upamane aku wayah ngono oleh ta ora? Ah, lah ya ngono kok ora greget natine wong wedok. Lah duwe-duwe akeh niki nggo apa ora nggo wayah? Eh, aja ngono eling, Kang, eling bocah lara lopo iki aku wong wedok. Mulane. Duwe makane ya aja wayah kok iso. Neng, aku duwe aturan. Apa aturane? Upamane ana wong mara utang, wae. Neng ana janjiane. Janjine piye, Kang? 100.000 sesasi dadi 150.000. Lho. Aja ngono, Kang. Lho kuwi nekek wong, Kang. Lah jane nekek lah kene. Eling, Kang, sampean tau. Lho jaman aku utang ya ngono. Ora males. Aja males-malesan, Kang, sakake ora usah ngono, Kang. Ora urusan karek kono butuh apa ora ngono. Mbok sampean. Ya aku melarane kok dinjeki anggere wong. Anggere nembung utang ora dipercaya. Saiki ya. Ngono. Iya ngono ya ngono ning ya aja ngono Kang. Eling-eling. Dek mbek sampean iku tau rekoso. Umpama ana tangga sing kepengine lah diwenehi. Ora usah anak-anakan sakake. Lho ya. Apalah apa niku? Apalah apa? Ninggah no duwe. Eh, butuh kok tas kena arep mbok singgahno lah apa? Lho kuwi kok lho kan tak andani, Kang. Apa? Lho kuwi iki dadi wong sugeng ini mbok tuku sepatu jinjit gere lek, Kang. Tuku celana. Tuku celana terus sepatu sing dhuwur lho. Wong sugeng kok ngene rupane. Sandale wis japet iku lho. Kaya aku ngene iki lho, sandale dhuure ngene, disawang wong pantes wong duwe-duwe lho. Aku kok lali urung tuku katok. Katok ndi men? Katokku mbek mlarat iki tak nggo ae. Lah ya sampean iku kok iso ngono. Aku arep nganggo legging ae aku. Legging iku wong wedok. Lho, wong lanang gak oleh. Ya ora oleh kok iso. Wah, aku nganggo legging lak kaya jambu dibungkus. Mana ae? Ora ana tamu temoni kowe. Aku arep turu. Lho, kesel. Turu moh bantalan. Bantal biasane. Lah bantalan apa? Bantalan duwe. Duwe ku arep tak gelar, tak nggo kloso, tak nggo turu. Wong kok melarat jog cilik ora tau sugih. Biarane mlebok ya wis. Senenge bojoku cah iki ndek duwe akeh. Ana apa iki, Kang? Lho iki kok ana apa jerape turu kok? Aku mang wis gledak. Ya. Mripat arep merem. Kaget jantungku arep coplok. Ana apa le, Kang? Ana swara tulung-tulung. Swara apa iku, Kang, medeni wong? Tulung. Aku kok kaget. Wis apa cah tulung-tulung? Swara apa, Kang? Tak goleki. Ya. Iki sapa sing tulung-tulung iki kok mlebeki wong. Tak teling-telingno. Tak dinggih. Jebule swara iku kon jero lemari. Lemari ning kamar. Lemari kok tulung-tulung lha apa? Ning jero lemari kok ana tulung-tulung iki suarane sapa iki? Biareng lemari tak buka. Iya. Ya. Lah. Sing tulung-tulung iku dhuwit manggon ngisor kebekan tumpukan dhuwit dhuwur. Ah. Iya. Ngono kok nganti kaget aku lek, Kang, Kang Mas. Wong sugih duwite tumpukan padoni. Aku nganti kaget rumangsaku ora apa-apa kok iso apa? Engko bancakan weton. Mengorak payah wetonku tak biancai syukuran nanggap Las Vegas. Nangdut aku arep nyawer. Lewat makah. Bose balaku dewe. Iyalah, iya kan. Dimben tau tak tanggap ning desaku. Iya. Genten aku ditanggap ning desane.
neng larang Las Vegas.